Biasa sore-sore niki gampang Mas. Rene lho Vivian. Ada apa Rene, aja Vivian iki kok. Wah, Masta. Weh, tak rasane teko panjang mur. Kene kok. Bah, warna Vivian, Pak. Lah iki. Nah, coba tak paspornya. Iki wes ya. Ya delok itu kok nggak mana. Ah, main player ah. Pak. Nasi mana ndi? Aku juga ngerti loh, Mas Tim. Di barane ya. Siap tuh. Nyapo. Sik mani lho. Wah, sing dibudalkan apa kok? Pateni. Weh, sore-sore kon kocor-kocor lombok. Wae dolan mak kon kocor-kocor lombok. Wah. Jan. Oh, lah kan kok Mas Bima kan? Oh iya. Mas Bima nyapa, Pak? Lah kena areke kocor-kocor no. Apa matamu burang? Lah kuwi burang kuwi pernah lanjutane lagune Kanca Buranti. Oh, pancen wong koplo. Ayo aja gebuk ta. Anjar majuke njarek Mas Bima. Njaraki piye? Majuke Mas Bima diandemi watu ae piye? Lah, Mas Bima nusung kok sing jalan kok ya, Master. Alah, gomek Mas Bima kecil. Ayo wis beraksi. Golek watu dhewe. Aduh, kena. Woi, kena. Woi, sopo kuwi? Wih, sopo nganti tidak parah. Wih, sopo tekan bocah sapi kok. Ae mak. Wih, di bocah mesti ngantemi aku mau. Lho kayak bocah melayu kayak. Kayak keturune tertawa di apa kayak? Woi, ojo melayu. Nanti mau coba tertawa ini. Di mana? Kamu jatah luas. Biar. Waktu sore, kocor-kocor mari. Boleh luas, balik. Aman, Pak. Jangan lupa guys, like and share, komen di bawah. Jangan lupa aktifin loncengnya di bawah ini. Lah subscribe. Oh iya, jangan lupa subscribe. Oke.